Ayu wis nate mirengke suarane Bu Kesi. Dereng lembene iki nggih. Lah niku petuk kali Bu Kesi digatekke ngoten nggih. Heeh, wis jan elok tenan. Lanjut Mbak. Lah iki. Ayo coba kaya apa nggih jan. Sinden siji aku seneng kok. Ayo jan. Iso luwes apa-apa ayo. Aku ki mbok, Pak. Aku iki mbok. Lah iya nyinden apik, nyanyi ya bergas, isih bisnis dodol subal. Ayo wis. Elok. Jenengan ngersakne napa, Bang? Heeh, golek subal sing kriting lek enek. Ampine. Iki pas parian to iki, Un? Nun? Pas parian iki. Bar iki ya? Dereng. Dereng ya. Panas. Hei. Penampilan iki penting kok. Mula sing tinggi ngasta mik iki asta sing tengen mergo ning kono ali-aline pirang-pirang. Celorot ngono. Lah iya ngono ki lek dong kudungan ngene ora gatel bareng kukur-kukur. Oh wah, ben kata mak lap. Ayo wah jan elok tenan. Niki anyar niki. Anyar. Sing takon sapa ora. Oh. Kula ndudui. Ha iya, wah jan. Wingi nggih ngeterne anake ning Jakarta ya ora kelong gumun aku ora. Ayo. Sing tengen ngangge ali-ali sing kiwa gelang. Wah, kaya ngono. Jenenge apa jenenge waranggana, apa ki jenenge profesional iki ngono kuwi. Gandar iki penting penampilan. Ah iya tenan kuwi. Mula yen pas praene Bu Kesi karo aku mendhi ya golek hiburan dolan ning mall, nadyan anake sepapat mending ngalor ngidul ning mall tak gandeng terus. Wah, mesra. Ora mesra lek ora tak gandeng njupuk ya apa-apa kuwi engko. Ha iya. Mendhi gelang kalung jupuk ya anggere ning toko Mas Semar no wis. Apa ya? Benjing Bu Kesi dipundhutne gelang. Gelang apa? 24 karet niku. Karat malah karet ora. Jepret melinteng sinden-sinden kuwi apa piye ora. Ngece ora. Bu Kesi ki lek kadung butuh arep pamer perhiasan ora perlu nggawe gelang kalung kaya ngono kuwi. Dek cukup kalungan kempul. Wo wis ngalor ngidul ganggung-ganggung ngejak lukis. Ayo. Grup pamer perhiasan ngejak lukis ora. Lah lek kesel gulune abot lho dipijeti no. Ayo. Ayo. Yo diselani parian yo ketokno kecerdasamu sing ana hubungane karo laladan Kanurejo Rengel. Ayo. Wiwit saking Mbak Lia. Yo. Yo Mbak, coba. Nambal ban. Wah, nambal ban. Ngene Pak Subur. Ngene Pak Subur. Warga Tuban. Heeh. Mugi tambah makmur. Allahumma amin. Gandeng sedaya para penonton ingkang dipun dongaaken ya karo ngamini ya karo nggih tamba adem mang amini Pak warga Tuban mriki ning nganggo nganggo napa niku ngangge laras ngangge nada. Allahumma amin. Cobi para penonton kula pitados nek piyayi mriki piyayi budaya piyayi nyeni. Nggih. Allahumma amin. Sareng ayo jiro lu. Amin. Lho elok jan Tuban lele. Ayo. Wah, malah kelingan Sandirono malian ora. Ayo. Terus yang kedua Mbak Tutik. Ayo Tik. Ayo. Novel mulai Rafael. Jonakal Fa. Kowe iki jan cah cilik aneh-aneh. Cilik. Mbak Lia ngelone cah cilik aneh-aneh ora. Semono. Kebacut iki. Kenemen iki. Yo. Mangan sega. Waduh. Halawe tempe. Warga Kanurejo mugi sedaya halunas hutange. Allahumma amin. Selanjutnya
Iya, Mbak. Laras ya, Mbak. Ayo. Masuk. Mbak iki arepe parian bar ngomong, ora kok bar masuk ngono kuwi lho. Mbak kaya liya-liyane kuwi mau. Nano. Ngono lho, Ras. Masuk. Aduh, mati aku. Contohno sik Mbak Tuti, apa masuk no piye? Luwese piye? Masuk ngono. Luwes piye? Masuk. Wah. Lah iki overdosis lah iki malahan ora. Gur masuk yang ngarep kambai. Masuk. Kan harus ada sensasi. Yo alah. Jan. Ora kelingan lek wis suwek to kuwi. Wis tuwek, ayo. Ngono kuwi lho Ras, paling ora Ras. Ayo. Masuk. Ora. Masuk. Yes men terus. Karo kambek nyangking klopo. Yen karo ya karo tok, yen kambek tok. Aja dicampur aduk, ora isin karo ketua panitia Piyayi Budaya ora. Milih ndi? Milih karo apa kambek? Milih kambek, Pak. Oh, berarti yen kambek karone tinggal ya. Insyaallah. Lho, gur ngono nek insyaallah ora. Gampang kuwi, ora. Yo, baleni. Masuk. Iya. Terus masuk pindu ya ini ora. Terus Kambek nyangking klopo. kambek nyaleng klopo terus. Sesuk esuk. Mae jangan apa? Oh iya, iki ra donga nggih. Anu kanu rejo to iki ya. Wis ora apa-apa. Putih dhek mangan kok. Ha iya wis ben. Terus ya, Bu. Ayo Bu Tesi. Anu Bu Kesi ayo. Kaya apa? Ana buta. Waduh. Saka pejagalan. Ayo. Terus Kok mangan roti. mangan roti. Mugi Pak Lurah Yanto. Tetep geminas titi ngati-ati. Allahumma amin. Nah, iki Pak Yanto. Terus iki aku leglang iki ayo coba. Gedhe aku ngoten niku sampean. Ngeten iki menabung lho Pak Yoyo. Menabung angger arep jagung arep nyinden dadak nyemprotne ora. Ngenyak kuwi asli kuwi emas kuwi. Mas Naryo. Ayo. Neng dhuwur meja. Wah, fantastis kuwi. Ayo. Aku nih. Wow. Nggih. Benjing diparingi. Iya. Wah, jan apik kuwi. Neng dhuwur meja terus. Mosok sampeyan nang dhuwur meja, Pak. Enek jamur. Hah? Enek jamur, Pak. Wah, lek jamure wis diumbah sik ora. Parikan kok ya. Warga Kanareja. Heeh. Mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Padha umur karo yuswa, Mas. Wis ben kan nek nggih gelang ora apa-apa ben. Iya. Iki sing saya lemu iki. Apa iki? Iya nak. Mangan klopo. Wah, mangan klopo. Ayo. Pancene sak klopo saiki ya, Dek. Ayo. Mula ya bunter-bunter nik-nik, Dek. Napa nggih? Dicampur gula. Klopo campur gula. Terus Pak Lurah Yanto. heeh. Mugi-mugi munggah suwarga. Ya munggah swarga ning sok mbuh berapa puluh tahun ngono lho. Lagi ditungakne to. Ya, amin ya rabbal alamin. Wah, iki malah sinden maring teratap iki ora. Sok kabeh antri ning didongake panjang yuswa sik. Mbuh berapa puluh tahun ngono terus entuk kamulyan jati ana ing kasuwargan. Nak wajib to. Hah? Wajib to. Iya wajib, bener. Ning ya awakmu ora perlu kesusu ya to. Mboten. Iki lho Kula sing mboten cilik. kemrungsung. Ayo, iki sing cilik iso ora parikan, Duk. Sampeyan. Saged.
Jajal kaya apa? Lah iso tak tambahi 5.000 engko, ndang. Nggih. Wah, dhek golek ning Google parian caping gunung. Kok enek ora. Ayo. Gitu. Ayo. Kula Nyokot bokongmu ora. dipangan sapi. Dipangan sapi. Ayo. Terus warga Kanorejo heeh. mugi kathah rejeki. Iya. Allahumma amin. Ayo. Kaya iso sing gawene sapa lho, Nduk? Sing gawene sapa? Kok iso. Sinten sing nge-share wau? Mbak Nono to? Kok menang mesam-mesem ditakoni mesam-mesem. Tambung dhewe ora menang mesam-mesem. Oh. Ya wis elok. Wis pentinge sindene mentale kudu kendel sik ngono kuwi. Ya. Ora kendel don ngono terus akhirnya ya nyuwara apa-apa keder kok. Ayo, Iki tekan sapa iki? Diajeng. Ayo diajeng. Panas udan ya nak. Panas sudah aling-aling caping gunung. Jenengan nggih saged niki. Saged. Oh dereng ya wis menti bacot karo Mbak Diajeng tulungane sing cedhak omahe ayo. Natyan wadan sarata lanang. Terus no. Nenu Inumane banyu Yo jeng merambato alon-alon. Ayo coba kaya apa langgame caping gunung. Diajeng Candra Mulya. Ya. Ngadeg to niki, Pak? Oh iya no, merambat alon-alon iki terus ngadeg ora. Ya. Ya nak. Napa Kang Dar? Sajake pengen melu joget. Oh, aja isu kuwi ora. Lha nggih ngadeg-ngadeg kok. Ora, dhek lek jogete ning kampus, lek Pak kene ora. Lurah. Sun sewu. Iya. Pak Wakil Bupati sungkem kula katur. Wis nate panggih, Pak? Nggih dereng. Oh ya ora apa-apa. Muga-muga nek kene dadi apa perkenalane sampean karo Pak Wakil Bupati. Nggih amin. Pak Bupati kok mboten rawuh, Pak? Kuwi nyapa nakoki sing reneng barang iki lho. Pak Bupati bagus lho, Pak. Hah? Bagus. Lha bagus. Jenengan anu to ya ampun. Lho iki maksudmu dalang kok duduhe fotone bupati iki. Lah iki jenengan nek dereng pirsa ngoten lho, Pak. Ndelok micet lek ngono kuwi. Lho Bu Kesi ngendikane ngesir. Alah Bu Kesi omong apa. Bu Kesi ngarah bupati, bupati toprak to piye ora. Pak Wakil kula nitip salam kagem Pak Bupati nggih. Iya. Matur nuwun. Ayo, yes Ben. Mas Aditya. Heeh.